Luwih dhisik ulun mundhut wiri Semarang jeneng kita Narayana. Apa wis trep menawa kita nyadeng tumuring wahyu mau nggih. Luwih-luwih kanggo negara kita dhewe. Ketingalipun kados wonten dawuh Kang Sinandi Pekulun. Kepala nyata Narayana. Ulun ngilingake marang jeneng kita. Kita iku titi sing Bathara Wisnu. Dilo kang ana handum kabahagiaan ing Arcapada. Lang maneh Wisnu iku dayani ngungkuli marang Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi. Dadi upama Ndwarawati iku tanpa ana Wahyu, dayaning Wisnu mau wis bisa hakarya tentreming negara kang dilenggahi. Apa ora jeneng sing lar saka kewajibaning Wisnu yang nggone golek wahyu mung kecik kanggo negarane dhewe. Mula-mula kita sida nyuwun Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi anteges Kresna durung percaya marang dayaning Wisnu. Maragake pikir ingkang kanthi wening dhisik nggir Narayana leng-leng indriya mangmu mangmu. Bangun gong kanduhan rimbang pun lelino tanpa kanin pun duh Pukulun selepak kula nyimpang ngapunten sarang kula manah jebul pinanggihipun kirang trep atur kula Pukulun sawantos supaya bilih kula winates minangka palengganing Pukulun Bathara Wisnu mamantu-mantu kula nyimpang ngapunten Pukulun iya kula agung pangasma ulun marang jeneng kita Kresna iya kaya mengkono iku kula kang jeneng titah isi kesandangan apes murka lan lali kuwi titah nulingi nadyani mengkoni dudu kita ingkang maji wahyu mau nanging kula Kresna ulun wenangake nglumantarake wahyu marang Madyapada nggih keparenga kula nyuwun dawuh menggah titah sinten ing wajib nampi wahyu kula ulun manut sabdaning pangeran kang diwenangake napa wahya mau muga jaba titah kang tansah gedhekake rasa kesabarane titah kang teman-teman mikir marang tentreming praja lan jagat sak isine titah kang demen tetulung marang sakabane lan titah kang anggung mikirake marang panguripaning bebrayane agung Wahyu Manikmaya Mahadi sirik tinampa dening titah kang ngampung mikolehake marang diri pribadine. Lan maneh titah kang ngampung seneng marang bebujuk manis kang anjep marang kebutuhan pribadi lan titah kang ora adil. Kanthi dasar kuwi mau kabeh kita kang wis dadi kandhanganing Bathara Wisnu mesti nyumurupi munggo titah sapa ing pinastina wahyu manggir Kresna. Lho ninggih Pukulun. Sampun tamis sabdaku, sampun ngapunten karo 40. Sapa kula ngaturaken geng menungan dene nabi tados kula mataraken dhumateng puning karo dereng kula mau. Syukur bagi sewu dene kita wis tanggap marang apa kang dadi dawuh ulun Kresna. Kang mangkon nomor diagi maju. Tumuli kita pan tumuli wahyu Tirta Manikmaya Mahadi Narayana. Kalang nyuwana kelar pandamun saran
tinong ke kuning surup surut di pampasan orang mau sebingah manang kalau aku sabun api wah iya bu ulut narayana iya iya ngung ulut bundut ojo keliru ngun iya baka milih titah kang nama wahyu ini ganing sampun rosa sayani pun kalau itu pamit langsung gak ngerti apa itu ulun narayana ulun bangga puja raja jaya wijaya jayanti ngeri kesena Prabu Punto dosain garing amarto ketika humiling radian warku dorotan kantun radian naklo sadiwo nalika mangke sang Punto tembi tapak supaya dimapan itu pilih kali ganggo wigatos ngayu negara ning Gusti murid ketemu negari ngamarto mangkono isini sabdo sang Punto diwo Selamat menikmati.